lur, kali iki aku bakalan madang karo mie alaku dhewe. Nah, masake gampang banget. Sing pertama cemplungne irisan lombok karo bawang. Bareng ngono baru dicemplungne mine. Ojo lali bumbune ya. Terus iki tak tambahin ndok lur. Yuh, cangkange katut bah wis. Ngenteni kemuduk tak kei jamur enoki. Nah, wis mateng tak tambahi sawi popcoy karo ndok godhog. Penampakane koyo ngene, wis gak kesuwen. Jo, madang lur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget lur, serupat-seruput gak iso mandek iki. Oh, enak sing kurang. Nah, iki lho tak tambahi basring andalan. Ngene kan perfect. Gurih pedesnya nampol lur. Tak campur karo kuahnya jan enak pol. Muasuk. BTW ki aku tuku basrengnya ndek basreng kain dulur. Enak 3 varian rasa. Pedes cikrus, pedes daun jeruk karo ori daun jeruk. Nah, sing iki sing ori daun jeruk payah renyah gurih nemen. Sak liyane dicampur ngene iso digawe nyemil every time iki. Iso ngunggahne mood. Mantep banget ya basreng kendu. Bagi dulur-dulur wedokku sing delok iki lek kepingin finansial luwih maju, dek basreng kendu iki membuka peluang reseller gawe kalian lur. Basreng kendu yo ndukung banget gawe kaum wanita sing kepingin maju. Gak usah mikir abot-abot golek penggawean. Wes gas saya langsung join dek basreng kendu. Wih lho, dek ngisor langsung dientep ya. Janda iso mandek. Auto telap-telap sampai tetes terakhir. Jos gandos.